Salam kinurmatan dumateng poro sesepuh dalam ini sepuh ingkang bakung klub dari kawers ugi kalangan punika salam kinurmatan dumateng popo lurah soho stafipun sedaya ugi kalangan punika ngaturaken goyang panuwun dumateng panjenipun bapak panitia kalangan punika wonten presiden ingkang sampun siaga maringi panglipun dumateng panjenengan sedaya kawontenan masku sepaneng ayu ning persi dan kawan-kawan. Tinggal aku mau
sing eling wong ayu. Gapura jaya. Inje matur sembah nuwun kalih lakon ingkang sampun dados salam pambukane saking Lundruk Campursari Gapura Jaya wonten kalenggahan punika. Niku mau samboyoan cuma lagune Podang Kuning nggih. Nggih. Oh, nggih Podang Kuning gawe samboyo. Samboyo. Oke, masuk. Niki wonten panyuwunan rondo kempling saking Pak Gundul Geyal Geol. Pak Gundul Geyal Geol. Sira. Nggih, Pak Gundul, ya Allah. Sampeyan gundul kok gak ono rambuté ngono modele. Sak isore. Sak untu-untune. Mosok gundul sak untu-untune. Nggih. Kalenggan punika ki matur sembah nuwun damel kanca-kanca YouTubers. Wah, luar biasa pokoke. Iki streaming kabeh ta? Nggih pun monggo jenengan padosi situk-situk channel-e akeh iki arek-arek. Sampeyan lek gak ero sampeyan maju, nggih. Nggih. Apa ae Mas? Engko catet ta ono ya sing rukun kirim mengguri tak umumne wong-wong cilik. Oke, ya. Monggo Pak Witi adicara campur sari Mbak Rosa niki dipun paringi lagu napa niku wonten Podang Kuning Samboyoan niki wonten rondo kempeling saking Pak Gundul. Pak Gundul jenengan mboten kersa nyekar piyambak ten mriki. Duet kali Mbak Rosa. Oke ya, luar biasa. Wah, Pak Gundul rek, mau gundul kok kanok rambuté. Sik ta, wedi aku ketoke. Lah, gawe ngono sik, Pak. Lah, ngoten. Nah, ngono lah ya gak wedi sik. Ya Allah. Ya Allah. Wong kok iso lucune ngene. Ancane sak mene iki lucu-lucune arek. Gak bahaya ta? Ya, rotok bahaya tuh mah ya gak sepiro. Tapi enak lo masih gundul-gundul ku enak, kelamputannya gampang. Gak perkara gundule. Untune ya gak sepiro ono, tadi nyokot ya gak loro. Lah ya enak ngono Mas kari ngelamuti no ae. Lah enak sih. Kabeh-kabeh nek kari ngelamuti ku enak Mas. Apa mojo ngomong ngelamuti aku kari kudu muleh. Nggih monggo Pak Gundul. Rondo kempeling nggih. Ora ri. Oh ya ana iki. Sing di ora ri Mang Nandi rek. Iko lho sliden tangan iki. Yo. Mbak Ayu badhe tindak pundi ayo Pak Gundul sakati karen tindak wae ora numpak taksi dewean opo ora wedi timbang nganggur kula purun rancani yo rondo anyaran yo sampun kerho Mas sampean sampun ujiwo aku rondo anyaran lagi telung dino awan-awan lunga blonjo ning pasar paing kowe tarik sing awan rondo sing penting
ing jam sumalang Pak Gondor latihan ronjo tak jamin. Sampun. Oleh grek. Podang kuning samboyo, Mas. Ya awon nggih matur sembah nuwun Pak Gondol. Yo. Matur sembah nuwun niku wau setunggal lagon Podang Kuning nggih kang ingkang sampun kabiyarsa wonten ngarsa panjenengan amugia saged dados campunipun sayah wonten kalenggahan punika.